ingkang ngababar kabagyan katentreman kaluhuran ugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya sakulawartine sagung dumadi nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dereng sagung fatwanipun para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinunipun Nunjing ingkang nulya panjenenganipun Bapak Ahmad Saidun saha Ibu Siti Sudarmisih minangka ingkang hamengkukati. Boten kathah lumpen dumateng para kadang seterna pedhus saking keluarga Sandiwara Barongan Bagus Budaya. Ingkang mijil saking tlatah dusun Kutuk Undahan Kudus. Minggahing para lenggah kakung Sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah. Titiari kalenggan partian punika saged nyawiji wontenipun adicara nuninjih saking kang menggugati netepi adating tanah Pluwus Wading Lukar Sukerto putri paring asma Liviana Cerlisa putri anggenipun nandhang Sukerto sajroning jiwa lan raganipun kanthi pandonga panjenengan sami kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kalukar sedaya sukertanipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Duwong ayu pepujaning kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dewe Boten Kakang, boten namung panjenengan sawiji ingkang ngraosaken sakjroning ati kados mekaten. Lah nika Bapak ingkang wonten kanan panggung menika nderek sangga wang. Nderek ngraosaken yen to sakjroning manah panjenengan kang nembe kaswaran menika diraosaken kalian Bapak ingkang nembe mirsani lho Kakang. aduh dewa Jawa besok kapan kesempatan cecer lan wong ayu Lah dinten menika lak nggih sampun kasembadan. umpama sira nakoda tanpa prau sasadara den petri nyidam sarias
pripun bebrayan? Sajak yuswa panjenengan menika nggih sampun sepuh. Ananging santen panjenengan menika lho tesih ngelik-ngelik lho Kakang. Wis sak mestine yen to kasunyatan iki dina jumbuh kelawan kahan. Nggih, Rasa tresna kae ngrembaka sakjroning ati. anjing. Mboten namung panjenengan Kakang Pentol ananging kula nggih kraosaken sami kalian panjenengan Kakang saya krepaka katresnan kula dumateng panjenengan Kakang Pentol. Bem, Kula wis Kakang. dadi iki dina prasetyaning atiku. Ora ana kenyolya sawiji sliramu sing tak tresnani. Sajak kula mboten percaya kalian panjenengan. Nyatane nembe kemawon kula medal, panjenengan medal. Sajak lirak-lirik kalian kenyolya lho Kakang. Lah nika wonten kenya ayu panjenengan ki lirak-lirik. Napa kula mboten oleh sujana? Mama nesmu kanggo Ngrayu. Kakang meneng ki ngrayu kaya ngono lho. Dadine aku gak sida nesu lho Kakang. Janjane kula niki sujana. Ning panjenengan ngendika kaya ngono dadine yo ora sida nesu. Ora apa kang sing Tambah trembaka lho Kakang katresnan kula dumateng panjenengan Kakang Pentol. Kene iki dina apa sliramu ora seneng? Kakang Pentol. Bem. Janjane kala wau kula lak nggih sujana kalian panjenengan. Ananging krungokake panjenengan iki lho dadi gak sida sujana, ora sida nesu lho Kakang. Sujana wis ora di KTP. KTP-ne ilang. Tertamtu tak turuti Nah iki. ngelingake jaman semono. Mboten iki pesen kangge panjenengan lho Kakang. Panjenengan menika lak nggih kadang kala ki nyopir. Nek nyopir ki nek ngaso aja mampir, ngaso ya ngaso. Lah nek mampir wong luwe Lho, ya luwe ki ya nek bar maem ya terus mulih to. Ning ora kena, mampir suwe-suwe ki ora kena. ya wis di PC wae nek kowe temu priyo. Live streaming. Lumampah
tanpa siji wae aran tak tunggoni lho. Lah, mula niku panjenengan lak mau pun tak weling to. Nek nyopir ki nek ngaso ora bareng mampir. Mergane apa? Yen to mampir kuwi mestine ana setan. Setan kuwi setane ulat bulu. Saiki kok ya kaya dukun. Lho. Niki kula mboten dukun, ning jenenge wong wadon ki Wis to. alos Sliramu aja atine. jujono utawa cubriya marang aku. Yen to katresnanmu ora luntur ginjang ing saran. Leres. Teman pipa Kula sampun percaya lho Kakang Pendol. Menapa ingkang panjenengan aturaken, kula sampun percaya. Kula sampun mboten bakal sujana menapa maneh kawit iki cubriya. dina kabeh mung nuwuhake rasa katresnanku marang sliramu. Nggih. Muga rasa iki dina wis kasembatan. Nggih Kakang Pendol. Bungeng jroning atiku iki dina sliramu. Tumuju ana ing papan pahargan ora kaliya wong tansah netepi apa kang dadi panyuwun. Nggih. Kakang Pendol, Nggih. panjenengan sajak menimbali kula. Menika kanthi lelakon. Jan-jane yen to kula raosaken menika wonten wigati ingkang badhe dipun aturaken dumateng kula janjane wonten menapa to Kakang? Wis sak mestine iki dina walek apa kang dadi kahanan. Nggih. Yen to ana ukara wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Panjenengan bloko suta kemawon janjane wonten menapa to Kakang Pendol? Awak dhewe bebrayang ing tanah pulo Jawa kae. Yen to iki dina aku netepi apa kang dadi sesantiku wis ana bapak talasa ing tanah pulo Jawa. Nggih. Yen to aku bakal paring pitulungan marang kadang gesang ana ing tanah Jawa yen to aku kuwo. Kasunyatan iki dina aku pikantuk nawala tiban utawa cecala kang ateges awak dhewe netepi utawa mratesna babagan pranatan pangruwatan ana ing tanah pulo Jawa. Kakang Pendol. Embeng. Paring pitulungan kagem kadang gesang menika pancen kesaenan. Ananging ingkang nandhang pangkruwat, ingkang kruwat menika lak nggih kedah sepuh boten namung bab yuswa ananging bab kawruh. Yen to kawruh panjenengan menika boten kirang-kirang kula percaya kemawon ananging yen bab yuswa amargi panjenengan kalian kula anggenipun bebrayan menika lak nggih dereng pinaringan momongan. Menika tesih ketinggal muda taruna yen disawang marang tangga teparo Kakang. Ora kleru apa kang dadi aturmu kaya mangkono ning iki dina saja ora kepenak anggonku nolak babakan wigati. Nggih. Kasunyatan bakal tak tampa nanging iki dina awak dhewe lumaku kanthi syarat sarana nyamur laku kahanan. Apa sliramu nyaruju? Leres. Panjenengan kalian kula nyelampur laku supados ketinggal trep kalian kahanan. Kaya Yen to mangkono. sak mangkene wonten kadang gesang nyuwun pitulungan lak nggih mboten ngujiwani kados mekaten to Kakang. Yen to ing tanah Projo kae ya aku ngrungokake kaki kae sinebutan Yai Sepuh Yoswane Wijil Kakung. Leres. Dene lini kae Yai Wado. Nggih. Yen to iki dina awak dhewe nampa jejibahan lamur laku kahanan jumbuhake iki dina yen to awak dhewe disawang sajak yuswane awak dhewe srisit Leres. ora sinebut Raden Pendol kelawan Raden Pendol Lajeng ganti jejuluk kaki lege kalah ini lege kaki niki ya dalah kula sak menika
sampun trep pas kalian kahanan jumbo yen to sak mangkene wonten kadang gesang rawuh nyuwun pitulungan marang panjenengan kalian kula sampun sumadyo panjenengan boten bakal ngujiwani to kan Wis dadi sak mestine babakan awak dhewe nampa wigati. Nggih. Ning sliramu apa ya ora ngrungokake kae lho. kaki legi Prencak tansah ganter-ganter sansaya banten menika kaki legi Sasmitane para pinisipun rumiyin yen to ana prencak sing ganter-ganter kae mesti bakal kantekan tamu kaki legi Dadi kasunyatan yen tono prenjak ganter-ganter kae bakal tamu tumuju sadurunge nampa awak. kaki legi Ini lagi. tumus prencak sing ganter-ganter tansah sansaya banter dinten menika wonten tamu ingkang rawuh menapa panjenengan kaki legi sampun tepang sinten to tamu menika Sajak tak sawang kae durung pono tamu tumuju sadurunge nampa awak dhewe. Kados Bakal mawon. tak purpura iki dina amrih terwaca kang dadi wigati. Sewangga kaki legi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, Bapak. Boten ateges kula tampi kahanan pahargyan dalu punika. Kula badhe nyembelsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Kula saking talangaturipun Bapak Saidun Dala Ibu Siti Sudarmisih ingkang mijil saking dusun Mojosimo ingkang kasepindah inggih menika badhe silaturahmi wonten dalemipun rompok kaki legeyek dalan ini legeyek ingkang kaping kalih Bapak Saidun Dala Ibu Siti Sudarmisih nggadahi hajat inggih menika ajeng nitipaken putranipun ingkang keparingan asma Liviana Karlisa Putri supados saged diruwat dalemipun wompok kaki legeyek dalan ini legeyek ugi Ibu Sudarmisih gadahi nazaripun supados saged dilengkari kaki legeyek dalanine legeyek. Wangsulanipun Ibu Sudarmisih rikala semana yen putri nipun nandhang gerah wonten griya sakit yen anakku Liviana Karlisa Putri iso mari iso tak mong nganti tuwa bakal tak tanggapaken barongan kaki legeyek. Nuwun sewu, Bapak Ahmad Saidun, Ibu Siti Sudarmisih. Nggih. Saking tlatah Mojo Simo Gajah Demak. Kula pun kaki legek dah punika sisian kula nini legei. Anggenipun panjenengan sak keluarga atur silaturahmi. Kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang sang tanah Jawa Paing. Nggih. Mengko wigati ingkang ngangka kalih bilih titiari kalenggan parga punika panjenengan badhe masrahaken putri panjenengan. Inggih menika Liviana Karlisa Putri. Pilih wonten sakjroning jiwa lan raga Nandang Sukerto kapurih Lukar Sukerto kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Atur kesalajengipun bilih ing titiari kaliyan ugi Ibu Siti Sudarmisih rikala semanten nate kedaling lati pangucaping nandar ujar hal uninipun bilih rikala semanten ingkang putri inggih menika Liviana Karlisa Putri kanugrahan Gusti Nandang Gerah kasunyatan ing titiari kalenggahan saged temaing jati-jati waluya bagas waras kados wingi kapuraka kagula wentah malih bungaing manah Ibu Siti Sudarmisih samangke badhe dipun tanggapaken bareng mekaten. Nuwun sewu Bapak Tuan Ibu. Napa ingkang dados wigati panjenengan kula tampi ing titik kalenggahan bahagia punika. Anggenipun panjenengan masrahaken putri panjenengan dumateng kula sesian kula napa sampun ikhlas lair kula senggaten. Ikhlas. Ibu nggih ikhlas. Menawi ikhlas putri panjenengan badhe kula tampi sumangga. Bapak Ahmad Saidun saha Ibu Siti Sudarmisih. Panjenenganipun alih tinggalih bilih putri panjenengan badhe kula wentah kadya anak kula piyambak
kapura samangila dadosaken putri ingkang salihah ngabekti tiyang swarga milan migunani tumrap nusa bangsanipun titiari kalenggan kabucal napa ingkang dados Ribu Sukerta wonten ing tumapan jiwa lan raganipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa pinaringan panjang yuswa Amin. pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu saksampunipun panjenengan pasrah putri panjenengan dumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati panjenengan. Sampun cekap kaki legeye. Sajak panjenengan gati-gati badhe kondur awit tasih kathah pakaran wonten pidalem panjenengan kula tansah sugeng nderekaken kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini lagi. Banget bunga ati kula kaki legeye. Menapa ingkang kula suwun rinten lan dalu. Dinten menika kasembadan pinaringan momongan mijil putri. Kaki legeye. Ini lagi. Boten kanyana-nyana. Menapa panjenengan menika boten seneng lho kaki legeye? Ora mung sliramu kang dadi iki dinah bungah jroning ati. Nggih. Kasunyatan bombonge mongko ing atiku nugraha saka Gusti iki dina pinasrahan nadyan to kae putri titipan Nggih. bakal tak rengko kaya anake dhewe. Yen tak sawang kae yo sajak saemperan marang sliramu. Lah nggih ta wong jenenge wae putrine, senajan to menika namung putri titipan. Sami kados panjenengan kaki legeye. Ora ngono. Bakal kula glontakan ya anak kula piyambak kaki legeye. Iki mau Pripun? putri saka Bapak Ahmad Saidun, Ibu Siti Nggih. Sudarmise. Leres. Iki tak todi. Pripun kaki Lah kok legeye? sajak meneng wae iki janjane iso ngomong apa ora ngono lho. Nah. Lah mbok tetep pangan to. Ket mau lho aku bingung. Lah wong jenenge koyo jeneng luar neger. Ora nganggo ri to. Boten ngangkiri menika mundakane yang grok ning gone gorokan. Ayo ditepangke kaki legaya iki ya wis sepo sok-sok lho lali. Ayo Dik sapa? Loh. Liviana Janisa Putri. Ayo, apal apa ora? Nek Liviana ngono cetha. Nek Ker kae piye Ker? Ker Lisa Putri. Nggih. Sliramu ki duwe bapa aku kelawan biyung iku seneng apa ora? Seneng. seneng Sesuk tenan apa dibungkus ora? plastik yo didol ning pasar gajah. Seneng tenan ora? Lho, mestine lho kaki legaya. Lah duwe seneng duwe kopak kaya ngene kaya badut wedaan kok iki seneng lho. piye? Livia mestine lho bingung. Lah iki kok bapakku ya melu wedaan, melu dempulan. Lah iki kok aku man wedak apa ora? Weh, aja kuwatir, Nduk. Sliramu yen dadi anake kaki legek bakal tak pundhutke wujuding wedake 5 werna. Kok 5 werna? Napa mawon? Pon, Pon. wage, Lho. kliwok. Lho, lah menika lak nggih pasaran dino to Lah kaki penting yo 5 legaya. dino tak tukokno no. Lho mboten Ini kados legaya. ngaten. Bungah jroning atiku kasunyatan iki dina Nggih. marang kahanan iki. Nek Leres. sliramu rak yo eling apa kan dadi dawuhe Bapak Saidun Ibu Siti Sudarmis. Nggih, Liviana menika lak nggih nandang Sukerta to kaki legaya. Lan panjenengan menika nggadahi tanggung jawab. Kedam bocah Sukertanipun bocah ingkang sampun dipasrahaken dumateng panjenengan kalian kula kaki legaya. Kaya mangkono mula saka iki dina aku samapta ing diri siaga ing gati. Nggih. Nyengkerke wujuding januraning gedhong pusaka. Lho, wonten gedhong pusaka menika? Kaya mangkono coba iki dina pundhut merga kabeh syarat-syarane kadi cara pangrumat. Anjing ngestaken dawa kaki legaya. Kaki legaya. Ini lagi. Menapa menika ingkang panjenengan kersake kaki legaya?
Wis dadi kasunyatan wujuding janur kae tak sengker koe ana ing gedhong pusaka 7 dina 7 bengi lawase kae. Merga tak paringi aji sanget kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Syarat-syaratane bakal tak kalungkening janggane anakmu supaya kalis rubeda nir ing sambikala. Kados mekaten. Mongko iki dina sliramu mangerteni. Nggih. Yen to janur ana ing tanah Pluo Jawa kae mengko werdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Muga wae iki dina kasunyatan kasembadan kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sumangga kakelege. Sampun dados tanggung jawab panjenengan ingkang kedah nyekapi kebutuhan sandang pangan lan papan ananging. Kula menika lak nggih nembe kemawon momong putri. Kula dereng pinter babakan momong lan gulawentah. Yen to panjenengan tindak kula nyuwun kanca rawang kagem njagi keselamatane prawan Cilagor menika kakilege ya. Ramaya apa kang dadi pamikiran iki dina bakal tak wujudi sumlangmu jroning ati tak tinggal ana ing kutha raja. Selirang bakal tak paring kanca rawang nanging ora tangga teparuh kadang tuwa papat cacahe saka prawan Cilagor bakal tak wujudake. Sumangga kakilege. Bismillahirrahmanirrahim. Subhiyah amarah Allah. Mun maina. Allah ilakaya. Subhiyah amarah Allah lan kowe mutmain. Allah ilakaya. Iki badan tak cipta dadi badan kasar. Leres. Iki dina aku njaluk guna sabyan kabeh tak kon jaga katangmu anom prawan Cilagor uga dadi kanca wong iki bersaku nggih. Aku ilakaya. Bojo-bojo kantelir wasak kedeping nitra ini lega. Aku menanggur bupati pangupaja kanggo butuhaning keluarga. Nggih. Keselamatan prawan Cilagor tak sampirna ning pundak. Yes, tak Yen akan aku dawuh. meling marang sliramu yen to sewaya-waya tak ning ropok awak dhewe ana ridu bebaya sliramu ora bisa mutasi gedruk lemah kaping 3 ndang jenengku. Rasa jroning ati bali tumuju sak ning ropok. Sewang-sewang ngantos Yes, tak akan dawuh kakilege ya. Ngatos-atos kakilege ya. Ayo cok, botomu kawin no ayo.
begawe padha begawe ta
Bareng matur nini legaya. Anggene sakderenge matur. Kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah nini legaya. Mutmainah ora kaya adat saben. Arep matur wae kowe dadak njaluk ngapura. Janjane. Legaya kowe arep ngaturke matur suwun banget marang kowe kabeh sedulur papat. Ananging malah kowe gawe tratapaning atine Legaya. Jaluk ngapura bab apa janjane Mutmainah? Rikala semono sakawit kaki legaya dalah nini legaya anggane pasrah kadang anem kula. Ing mriki kula tansah sampun kaluputan nini legaya. Mutmainah. Kaluputan. Luput sing kepiye sing mok karepake Mutmainah? Lupute kula sakmenika amargi kadang anem kula sampun murca nini legaya. Dadi prawan Cilacap ora ana katone kene papat panggonan kene mergo ilang. Leres nini legaya. Ana kahanane sing kaya begene sedulur papat. Sepi amarah alu amalan Mutmainah. Dawuh nini legaya. Di pangarep-arepku. Marang kowe sedulur papat. Bisa sampeyan tunjukku putriku si Prawan Jagur. Aku ora keling. Prawan Jagur kowe putri sing tak tamo-tamo. Putri sing tak atu-atu. Kowe minangka sedulur tuane Prawan Jagur raya mangerteni. Pianggon kumbudi daya dadi wong tuane. Loro tak goleke tampa nurut-nurut nganti kaya mengkono. Rino tak gawe wengi. Wengi tak gawe Rino. Panjaluk marang Gusti ingkang akarya jagat supaya anakku kuwi bisa urip. Bisa tak mau nganti tekan tuwa nanging. Kowe sedulur papat tak jaluki sampeyan tumamang putriku. Kowe kabeh wis janji nalika semono yen tak kowe sanggup. Jaga keselamatane Prawan Jagur nanging
Nini Legeye. Yen ana kahanan sing kaya mengkene iki. Banjur aku kudu kepingin. Yen to wong tuaku tekono papan panggonan kene lan kepengin mangerteni nang ndi papan dununge putrine. Nini Legeye. Mutmainah. Panjenengan tansah kudu emut. Anggene paweling ing kaki Regeye rikana semono Nini Legeye. Mutmainah. Pikiranku dina iki wis buntu. Putriku kuwi murca. Kene aku mok kan ngeleng-ngeleng pawelinge kaki Legeye. Paweling sing ndi sing mok karepke Mutmainah. Pawelingipun kaki Legeye yen ana bebaya saka sak jroning rompok. Nini Legeye tansah kudu ngejog bantala kaping 3. Tansah diewangi nimbali asmanipun kaki Legeye supados enggal-enggal kundur Nini Legeye. Mutmainah. Dawuh Nini Legeye. Aku sing kaya mengkono buka pangeling-elingku. Legene wis kelingan. Bener aturmu. Paulingi kaki Legeye kaya tono bebaya lan aku kelawan kowe ora bisa mutasi. Aku kudu nimbali asmane kaki Legeye. Dadi murcane prawan Jlagur sing bisa goleki papan tuninge ya mung kaki Legeye sawiji. Mula sedulur papan Dawuh. tolong ewang-ewang ana ndedonga marang Gusti ingkang akarya jagat. Muga-muga sedulurmu anom kuwi bisa bali kanthi konduring kaki Legeye. Kaki Legeye. Kaki Legeye enggal kondur kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Yen tos kawit aku budal ngupadi pangko jiwa kang butuhane keluarga. Sajak semendal semlang jroning atiku. Kasunyatan nyawang pedhot limano sak buri rompok awake. Anggonku bali nyandung grimpet iki dina kasunyatan mangerteni kadang tuwa papa cacahe padha sedih jroning atine. Liramu tawang tangis kaya mangke. Ana kedadian apa? Kaki Legeye. Aku lho nyuwun pangapunten kaki Legeye. Apa kan? Kula menika dereng saged dadosipun ingkang sampurna. Sekawit kaki Legeye mika masrahaken keselamatan prawan Jlagur datan kula ugi sedulur Kaya papa. mangkono kasunyatan. Kasunyatan boten saged kados ingkang kula kersake. Kang ateges. Kaki Legeye. Prawan Jlagurane. Kaki Legeye. Kalapan kula kaki Legeye. Kula boten saged jagi prawan Budalku nek Kutaraja. Panjalmu tak kanthi kang aku apa caca. Kaki Legeye. Iki tinggo kasunyatan. Bapak bocah sawiji wae. Takok kasunyatan bocah kapan-kapan. Nyawang sliramu tawang tangis kaya mangkene. Sajak ora tuwa anggonku bacotake dukaku marang sliramu. Lajeng kula kedah pripun kaki Legeye. Mergo aku gonglengono yen to pawanti-wantimu sekawit kasunyatan iki dinana kedadian saburing rompok awak dhewe. Kabeh mung pancobaning saka Gusti Kang Maha. Kula saka iki. Candhek anggonmu tawang tangis. Toto hatimu ewang-ewang aku manungku puja dening Gusti Kang Maha. Kasunyatan iki dina budidayaku supaya kaline prawan Jlagur ana saburing rompok awak. Kaki Legeye. Kula bekalan nuwun marang Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi prawan Jlagur enggal-enggal kepanggih kaki Legeye. Kaya mangkono aja kedha Kula pintu. nyuwun pamit kaki Legeye.
Dawuh Ki Legaya. Tambari apa kang dadi kasunyatan iki dina apa kang dadi kedadian sak jroning rapa awak dhewe. Apa ora iki dina kasunyatan tambah potone sak jroning puncakku kabeh. Leres. Kok baline prawan Sagara ora kali omong jeneng kowe kabeh ku balekake ning pengarepanku. Mut mangingat Dawuh. kang weni aji kanca pangrosulan pangliputan. Tujuke nglaku tumiba ning pundakmu. Kula sapa iku? Yen iki dina kanthi palilaku enggal pucalo. Dawuh Ki Legaya. Supiya pamara halu amang lan kowe mutwae. Dawuh Ki Legaya. Ento kasunyatan iki dina. Ora nganti gantalan dina candra apa meneh warsa. Sakedheping nita wae. Nek sira wani bali ana ing pengarepanku ning ya kene. Ora nggawa bali kadangmu ana prawan jagur kasunyatan iki dina. Irit kewan gegiri sing kaya mangki. Apa kang dadi setya monggo taina. Ki Legaya. Kula Beta Sardula menika ingkang nyidra kadang arem kula Ki Legaya. Ati ayaman gegiri sing pengarepanku kang nyidra kadangmu. Kalersan Ki Legaya. Kudu banget panarima. Yen tos kalke badan tak cipta dadi badan ras. Nggih. Iki bakal tak balekake dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadang ana menasak ring kukarpane kewan gegirisi. Kula sapa iku? Ya? Mancing jiwa lan ragane kadang manung rawan jagon. Dawuh Ki Legaya. Mandek satrio tejo tejane wong arang katon gemlundung kok krikil malang-malang lerekat yondo pusat-pusat tenteng marga catur teng kapaton yen to iku gegiri sing pengarepanku iki dina bisa kepencarmo sapa kang dadi dosa ngomong er Manungsa, iya yen kowe tambuh karo aku, ya aku iki sing kena diarani Si Bathara Kala Hapsayuta. Ya aku Raden Gembong Kamijaya sing dadi aranku. Balik manungsa. Sapa kowe? Wani langap-langap ning ngarepku. Sapa sing dadi dasanamamu? Bathara Kala Hapsayuta Kepara nyata. sira kepengin mangerteni sapa kang pemawani ngadeg ing ngarepan ora kalios ora tanah ujoyo kaki lekek lan ati kemarang Alah, tiwas kebenaran. Kowe bisa barep karo aku. Ning papan kene, aku bakal nagih janjine Raden Pentul. Nalika sejarah tanah kula Jawa kae, jadhang pangane Sri Bathara Kala Hapsayuta. Ki Legaya haning ya kene iki dina aku wani mlebu ana ing desa Majasima Gajah Demak Bintara kene. Kuwi ana salah sijine pawongan sing duweni jeneng Bapa Ahmad Saidun dalah Ibu Siti Sudarmisih kae. Kuwi duweni anak sing duweni jeneng Liviana Sherly sa putri kae. Bocah kuwi titi lahire wis duweni Sukerta Ki Legaya. Dadi bocah kuwi tak goglok, tak tadah kala wangsa Ki Legaya. Uga iki dina aku bakal nagih Oni ujar nandar haul apara rikala semono Ibu Siti Sudar misih kae anduweni Oni ujar nandal kaul wis ana tetembungan
yen ana pawongan han duweni Uni ujar nandar haul. Kowe ora mandi saka pangucapane wong liya, nanging mandi sakjroning unek-uneke dhewe. Yen ora dileksanani, tuyut pitu bakal tak oyak kaki legeyek. Kaki legeyek. Haning yo gini, sok wise bocah kuwi tak goglok, tak tadah kala mangsa. Ora dadekake adem ayem tentrem sakjroning wadukku. Apa iki dina dadekake panas. Pedes. Pres sakjroning wadukku. Kuwi apa sebabe kaki legeyek. Lap sayuda. Lagi terkal sak duwe rompok ora kali apa kal gawemu anggon tepi batang pangenmu. Iki sing bapak kami kok kan ndak suket kasunyatan mangerteni sakjroning jiwa lan ragane. Putri saking panjenenganipun Bapak Ahmad Saidoni Gusti Sudarmisih. Titi lahire weton kawe uga duweni Sukerto. Dadi goblok iki dina jamak lungahe ning kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Laksayuta apa lali kal bapak talasan tanah Jawa kae. Entuk anggonmu goblok apa kan dadi jadang panganmu. Titi sing Bapak Adami kok kang nandang Sukerto kae yen to lali-lali ora karuwat sengkalan. Tambah lisan maneh. Yen lali-lali ora karuwat sengkalane. Amangka iki dina Sri Bathara Kala Laksayuta mangerteni bocah kae kinalungan janur kuning ning jagati. Apara tak paringi aji sanget kang kae jabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges bocah kae wis kalukar sekone dadi bocah kang sukses ora apa-apa. Nek goblok nek mangsa ora gawe ateming sadurung wadusmu. Kasunyatan iki dina gawe sengsarane sadurung bokar. Bathara Kala Laksayuta Kepara Jata. dening mangerteni kanang kang kaya mangkono iki dina tak jaluk kabeh. Ora esuk, ora sore. Iki dina aline lawan catur kos kawit tanpa gedek diri sawiji entuk kasunyatane Sri Bathara Kala Laksayuta. Mesti wae bakal tak sebat. Aki legeyek. Dadi bocah sing tak goglok. Kuwi wis kalukar Sukertone. Ateges bocah sing suci kaki legeyek. Kaya mangkono. Iya. Nanging iki dina aki legeyek aja penak kapenak. Banjur jaluk anakmu sing wis ana sakjroning wadukku. Nanging ana syarat sarana. Ampriye bisa ngutahake anakmu kaya wingi si Uni kaki legeyek. Sajak enteng sinunggal botang bakal mulungake anakku nek sakjroning bokar. Ini bangun utan mikro papat kabal kabisane timbang kami joy ati Sri Bathara Kala Laksayuta tetulane bocah ireng cemani lukon sak kembarane dudu jakale manungsa. Pemayu hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa sesantine kang ateges. Urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitahi alam. Syarat sarana baline lawan jagur kaya wingi ing donya iki ana kawujudan. Mesti wae bakal tak sebagane apa kan dadi panjalunmu. Kebiaring donya bakal tak cepake gero njaluk temu ning lintang lawan roh. Kaki legeyek Aran rungokno gobokem. Aku ora njaluk kebiare donya. Aja meneh njaluk temune lintang keren rembulan kae ora. Reh ning anakmu kuwi raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Gantine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Pitik seta siji wujude sing kepisan. Sing angka loro rasa fitrah sauba rampene. Sing angka telu mari sak dedeg sak pengawe. Nanging syarat sarana kuwi mesti ana werdine kaki legeyek. Hamong kaki legeyek sing bisa werdekake. pitik seta wujude jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang pangenmu ngademke sakjroning waduk. Yen beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Ori putih kae kanggo buntelung swaya-waya madhep marang Kang Kuwasa. Kawujudan apa kang dadi panduing donya iki aturing sepone tanah Pulau Jawa. Kena diugemi. Enggal wae utano anakku lho sakjroning Bokarta. Kaki legeyek Ora ora usah kesuwen. Soke anakmu sing wis ana sakjroning wadukku. Mundur rasa jonggo bakal tak jeblakno. Tak utahno saka
sajroning lalanku kaki legek. Kaya mangkono Pak kata apa? Ini legi. Enggal sekarang gonmu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Kasunyatan balik tumuju sakjroning rompok ora kali omong tansah lawan anakmu lawan jlagur. Kaki legeye. Ini legi. Panjenengan nimbali kula menika menapa amargi prawan Jlagur sampun kepanggih kaki legeye. Kasunyatan baline aku kelawan anakmu lawan jlagur. Kaki legeye banget bunga hati kula. Sakmenika prawan Jlagur sampun kepanggih kaki legeye. Piye? Ananging menika lha kok sikile ora ketok ki janjane ana sikile. Oh, ana sikile lho tak kira ki sikile ilang. Ananging kaki Aku legeye. yo kaget. Kula kepengin mangertosi. Janjane prawan Jlagur menika panjenengan temuaken wonten pundi kaki legeye. Ora tak selawi kang dadi kahanan yen to sawetara kacidra dening Sri Bathara Kala Gelap Sayu. Sri Bathara Kala Gelap Sayuta. Kasunyatan ning rahayu saka Gusti Kang Maha Kuwasa anakmu bali kaya wingi-wingi merga sakjroning jiwa lan ragene suci kaya bocah liya-liyane kae. Ah kados mekaten kaki legeye. Damar mancung cinepet Nggih, anggone awak dhewe nampa lelakon iki. kaki legeye. Kula boten bakal buka pati menika. Namung panjenengan kalian kula ingkang Kaya mangertosi. mangkono iki. Nggih. Kaki legeye. Piye? Tansah sumelang amargi wonten prencak ingkang ganter-ganter kaki legeye. Kemutan marang pawelinge Bapa Sudiri kala semanten yen to putrine yen sampun dipun rot menika badhe dipun ajak wangsul malih kaki Dadi legeye. kasunyatan makapura tak sawang saka kaduan kae. Sajak keganjangan apa? Awak saidun Ibu Siti Sudarmisi. Kanjeng kapara menika klendang tiang sepuhipun prawan Jlagur kaki legeye. Kaki legeye nembe kemawon bunga ananging yen to kula nyawang tiang sepuhipun genduk menika badhe mboten lila ananging menika lak nggih putranipun piyambak. Wis to, lenggono lan sabar iki dina sawetara gek-gek kliru apa kang dadi panyandra. Anjir kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangling panjenenganipun Bapa Awat Saidun saha Ibu Siti Sudarmisi. Leres. Kawuhipun panjenengan sarimpi tumuju sakjroning rombok kula damel kageting manah kula panjenengan beto kadetengaken jajane mengkuwi dadi menapa. Ingkang sepindah menika Bapak Ahmad Sayudin dalah Ibu Siti Sudarmisih angking kepisan inggih menika badhe silaturahmi dalemipun rompok kaki legeye dalan ini legeye. Ingkang kaping kalih badhe nyuwun konduripun putra Ahmad Saidun dalah Ibu Siti Sudarmisih ingkang keparingan asma Liviana Kerlisa Putri kaki legeye. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu, anggenipun panjenengan tumuju sakjroning rombok kula beto kados mekaten jajane minangka sedekah panjenengan tumrap kula saha sesian kula. Leres. Awit titi kalenggan punika badhe ngajak kandur putri panjenengan sampun purana peyang dados adicara pangruwatan. Mekaten Pak. Nggih kaki legeye. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sesian kula napa nggih sampun ikhlas lahir besentar. Ikhlas. Ibu ikhlas. Ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah menawi rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tambah. Bapak Ahmad Saidun saha Ibu Siti Sudarmisi. Nggih. Sasampunipun panjenengan masalah sedekah tumrap kula saha sesian kula badhe ngajak kondur putri panjenengan. Kula boten awal utawi godheni. Awit punika titis panjenengan sami. Nanging kula ing mriki badhe nitipaken wujud bencana dhumateng panjenengan sami.
Bapak tuan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sanganipun batal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putri panjenengan Sari. Nggih. Laminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Saben gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun inggih supados sirep adem ayem tetep sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mbok wujuding janur. Nanging aku mbok sengkalane anakku. Menika Liviana Kerlisa Putri. Sajroning jiwa lan ragane ing titiarikan mereka bali dadi bocah kang suci pinaringan padang. Wis wae panemon takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sedaya kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa alis rubeda derek sami Kala katen bangkit pokoke panjenengan koswut dedonga ingkang sae putra putri panjenengan. Sabadanipun dipun Fatihai kaping 3. Nggih. Ugi ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk menika Prawan Jlagur. Yang kepisara sarana Bapak Tuan Ibu kula aturi nimbali putra panjenengan kathah sebutan Prawan Jlagur. Nggih, kula paring tulodo. Nggih anakku Liviana Cerisa Putri Prawan Jlagur. Ngir anakku Liviana Cerlisa Putri Prawan Jagur. Ngir anakku Liviana Cerlisa Putri Prawan Jlagur. Alhamdulillah sampun purna ping dados wigati panjenengan ideng ditiari kaliyan sampun tukar sukerto putri panjenengan tansah pinayungan rahayu dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Adicara tujuan sumangga nanti barokah Fatihah. Mugi leres dewi ketika ijabah warga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. Minal hajati bil barokati bil Fatihah. Auzubillah. Amin. Nyuwun pangapunten Bapak, Ibu damel jemaat paripin daya dasar dosa. Bapak Tuan Ibu, reheng punika Ibu Siti Sudarmisih taksih wonten wigati panjenengan kula aturi wonten ing mriki anyekseni apa ingkang dados wigati menika ujar ngandhar kholid. Nggih. Nuwun sewu para rawuh para kagum semua wana putri para ingkang kamaten ati pengormatan. Ini dirikalekan puniku wonten wujudipun embor awit wonten sesanti wonten tanah Jawa yen wong Jawa ngono aja lali jawane. Embor kang ateges kula sakadang wajib geboraken kula ngandhakaken marang tangga teparu wonten ing latah Majasima. Inggih Bapak Ahmad Zaitun Ibu Siti Sudarmisih sampun tukar sukerto putrinipun ugi ing titiari kalendar badhe lukar ujar nagar halan puninipun. Beras kuning kang ateges sampun wiwit suwe ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa wujud apa kang dadi kewajiban utawa hajat iki ing titiari kalendar sampun kasembadan. Ugi wonten kembang taman kang ateges Bapak Ahmad Zaitun so Ibu Siti Sudarmisih boten lali karang kadang tuwa papat cacahipun para nabi para rasul para wali wonten Mekah binatang kulo Jawa bil khusus kaki danyang danyang wonten ing tlatah Majasima hingga ing lumeber ahli kubur jalan lan estri. Wajib kang ateges wis dadi kewajiban kabeh kaya ora mung nglairake maringi jeneng ngitanake nikahake uga ngruwat sukerto lan apa kang dadi netepi ujar nadar iki wis dadi kewajiban. Yen to ana godhong alang-alang apa-apa godhong mengko wedi yen to Bapak Ahmad Zaitun Ibu Siti Sudarmisih nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa wiwit awal hajat lan akhiripun tansah pinayungan keselamatan boten wonten alangan setunggal punapa-punapa kalis rubida dereng kesambi kala sak badhe kudu hajat punika kapara kaluwihake kajibarake rejine sasmitane godhong kuweh kang teges luweh lebih sembarangan kae yen to niki dina kapungkasan wonten wujudipun kupat luar teges pangruwatan jiwa raga wonten putrinipun Bapak Ahmad Zaitun Ibu Siti Sudarmisih menika Liviana Kerlisa Putri
sampun kalubar dening Gusti Kang Maha Kuwasa ugi ujar nandar lan uni saking panjenenganipun Ibu Siti Sudarmisih titiari kalenggan sekawit bilih Kang Putri Nandang Gerah kanugrahan Waluyo Jati Temaing Waluyo kados wingi kang ateges saras bagas saged dipun blawentah ngantos akhir sedaya kasengatan badhe dipun tanggapaken barongan. Nanging saderengipun kula nyuwun dhumateng panjenengan sami leres nggih dalu punika sampun nanggap barongan nggih Bapak Ahmad Saidun Ibu Siti Sudarmisih Bu Leres. Bapak leres nggih dipun sekseni nggih sanipun titiari kalenggan punika senesan para bocah para nabi para rasul para wali waktana Muhammad dinah tanah kulu jabil khusus kaki dan yang ingkang sahibul lewat ing tlatah Mojo Simo ugi dipun angestri para pamirsa kakung semono putri dinampi ing dinten malam Sabtu legi kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Sholali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Sholali. luar apa kang dadi setya wigati ucapan dalan Aning parat ora teges aku ngeral kepakang dadi panjo kasunyatan iki bakal tak wujude. Uga iki dina kasunyatan tembunganmu. Yen to mangerteni apa kang dadi ujar nandar lan uni Ibu Siti Sudarmisih iki dina wis kasembadan. Yen kaya mangkono aku uga iki bakal njaluk sampeyan tuwes saguh. saguh kali Kaya mangkono kasunyatan Tribetara Klub saya takon jaga keselamatan daleme Bapak Ahmad Saidun Ibu Siti Sudarmisih. Yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor tak balike ngalor, bebaya ki saka wetan. tak balike wetan, Kang ngridu saka kidul, tak balike kidul, kang bakal tumama saka kulon. tak balike kulon. Pat pesawat pel teges Tribetara Klub Saidun jaga keselamatan daleme Bapak Ahmad Saidun Ibu Siti Sudarmisih. Yen to ngisoran dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude siji cacahe. Undra samjak bakal tak pinangkani.